Kala kang kuning Atampo Samyo Matali Perkasih Wilateng Kapa Sasman kenangan canggih Bintang sangat Wijaya Mati nyongat kali wus terus Sura wiloko Sayang singa Rakil Kaya buta singa Rakil Recokan sedati ning alam ingkang bingung ing jagat. Lobok Dicawandri. Allah nuwun wonten timbalan ngadawu sinuwun Prabu Hamsa. Milih siap juragan. Repalungguan iki aku wis antuk krontong kok adan. Nadyan kondangi jare Pandhawa ki wong pinter, Pandhawa wong wasis, Pandhawa ki wong waskita, ning tinemune bareng aku bareng aku nyatake tenan jebul Pandhawa ki goblok, Pandhawa ki bodoh. Dasaripun menapa kok kados mekaten sini. Aku nindakake rekodaya sanggit rungsit, reka-reka bakal ngampil wujude jimat Jamus Kalimasada kanthi tembung klonyotan bakal tak tuku pira regane tak bayar kenceng. Jebule ya bakal didol. Kok badhe disati? Iya. Ingkang asta Kalimasada sinten? Ora ana liya kejaba satriya panenggak Pandhawa, satriya Jandipati sing jenenge Werkudara. Kok wis pindah. Sangka pakeme sak ngertiku sing gawa Kalimasada iki sinuwun Prabu Puntadewa ya gak ya. Iya. Kok ngalih ngene Werkudara. Lah nggih. Kuwi kudu dicetake kok saged ngoten niku pripun sinuwun? Pancen kaya mangkono. Lah lajeng pripun? Lah aku diperintah karo Raden Werkudara supaya mapan oleh tapa wates negara Ngamarta. Syaratnya anggene Raden Werkudara maringake Kalimasada, aku diperintah supaya nyawisake wadyabala segelar sepapan sing swara sekti mandraguna jangkep sagamane pisan. Piye iki lho? Sampeyan ki janjane arep ngapusi ning tekan kene malah genti kapusan. Kok ngono nggih? Saiki nyawisake wadyabala segelar sepapan komplit sagamane pisan yen ora ditantang perang arep apa coba? Cara cetha ngoten, Prabu Hamsa, kowe kena ngrebut jimat Jamus Kalimasada ning carane kowe kudu bisa nglangkai bangkeku sampeyan ditantang gelem karo Werkudara. Mau ora nantang ngono, kandha utawa omongane ora ngono kuwi. Mergo mriki nggene wong alus. Apa-apa mending ngangge semu